kilo oleh-oleh telo ke Malang, telo madu jadi baku lagi. Tapi iki koyo es sing telu iki wis mateng nggih. Sing siji ilang, sing siji tak balik urune koyo cek atos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Hasim Bojonegoro. Channel Cak Bojonegoro. Mantap. Sore-sore kok rontok mendung, pengin bakar telo. Wingi kan aku ke Malang dijak rekreasi karo koncoku, kok ana bakul telo, jadi telo Cilembu, telo madu. Lah aku yo penasaran lah, tuku lah, esok tak bakar lah. Biyen ceritanya aku yo tahu, yo pas rekreasi nang Malang ngono kuwi tuku telo ngomong bakul yo iki, jadi telo madu Mas 10.000 sak kilo. Aku tuku 3 kilo lah, aku tak gowo mulai terus teko omah ngono iki tak bakar. Lah kok rasane iki yo kaya telo biasa ngono kuwi, ora kaya sing telo madu sing kaya enak madune ngono kuwi. Nek telo madu asli kan kaya biasane tuku ini kan openan to ya. Lebih enak kaya piye yo, kaya madu ngono lho. Rasane lowo iki. Lah sing tuku nang Malang kuwi kaya telo biasa, ora enak. Ora kaya sing telo madu, sing ciri bakore telo madu. Lah wingi iki aku njajal neh, nyoba neh tuku neh. Tapi ora bakul sing kuwi. Biyen tak telone gedhe-gedhe ngono lah, sing saiki iki telone cilik-cilik. Ya koyo telo madu tenan lah. Pokoke tak dudu no telone ya. Wis, ayo apa? Dibakar nang nguri ngono. Nguri omah kono ngarep omahku. Lah iki kan mes andi. Wis, ayo tak dudu no telone sik. Kilo oleh-oleh telo ke Malang, telo madu jadi bakul lagi. Tapi mboh, pokoknya dibakar jajal rasanya biye kisah menikir regane 110.000 aslinya juga bayari kendaraan 100.000 akhiran 20.000 wis pokoknya dibakar ki kayu nih wis tak persiap nunggu bakar telo kisah ini dia tak obong kaya. Lah kok bar ngobong kae pengine udan ya sing ngene iki to ora kebung kabeh sing iki tak klumpune pe tak nggo bakar telo kuku iki karo iki. Lah iki telone wis bakar limo ae juga akeh dewi arek nek batur yo. Aku penasaran piye kaya melo apa kaya telo madu tenan pokoke. Nah ora yo supe nek nang Malang nah yo ora tuku. Wes iki anggere iki nise. Wes iki persiapan mobil iki sing iki ora gratis. Cerita di pengalaman apa bakar telo apa tadi dia dia cilikan gue ini semua nang bakar telo apa apa dibin bapak ojir telo no sawah tak berapa panen lah minum tak berapa
enak sih. Serius tuh gue ada lagi lah yang pintu sana. Nih, nanti yang melok mau tak kayak isi. Kae telone wis tak semlungo. Soale panas di mau. Oh, kene. Kok nek mateng wis dari sik ben mateng kok arek pangan omah kono. Mateng ora ya kok kene ngono iki. Kok tak gosong. Berubuk. Wis dinteni sik. Biar mateng. Oh, walah kene iki gemberubuk. Katake gosong yo kowe. Walah. Panas ya kok kene. Kok gosong rek pangan iki. Caroke mlebu kene ya. Kini ini dia. Oh, ulat. Mau panas kok ini. Kok ini wis mateng, kok tangki sampah-sampah kita obong iki kabeh. Yo iki ini sampah-sampah iki. Yo sampah sak meneh kae. Ini gini biyen cilianku nak apa kadang nyolong menyok tahu di biyen tak cerita nih ya. Nyolong menyok nyolong telonit buakar bareng cakeh cacaman saya kira duyan dulu gue biyen aku di SMP bik batur gue nyolong menyok kadang nyolong telo nak bengi turu musola kaya musola singar rumah kok rumah sandi kae bengi-bengi bakar menyok bakar telo kadang nyolong welut cah kaya nggo apa lampu petromak jaman biyen saiki ra usum lho kowe saiki padha tuku saiki ngecip kok cah sih mulu musola wis ra usum wah lah ini tambah panas kok nih taruh tiap tuh jajal ya aku tengah gosong orang kayak pangan jajal di dulang tenan oh alah banget ten hilang nanti lu hilang nanti telon lagi arek telu limo yang loro hilang si loro hilang di sana kosong kabeh ya apa siji lho ada siji sing siji rong ketemu paling wis gosong ora nek wis endi ra temu tenan ora nek iki ya ta oke aduh hilang wisan wis lah ben ae iki koyo sing telu iki wis mateng nggih sing siji ilang sing siji tak balik runeh koyo iki atos jadi telu iki panas soalnya iki lha iki siji jane bakar telu iki wayah ngene iki ora ndek mau kleru aku wayah nek apa iki wowone wis akeh ngene iki lagi digawe bakar malah tak cemplung kondisi kosong ayo ngene iki lho biyen aku nek bakar orang ini
Yen kan ada ngene pawon. Pawon ngene iki lho. Kaya apa ya? Tungku, tungku. Lah wis bar adang, wis mateng, wis masak. Lah telo kuwi terus tak cempungo ngene iki. Apa-apa ngene iki. Dadi iso mateng. Nek di mau kleru, di mau tak kayak geni. Kosong iki akhire. Steady sih. Engko dipangan kono. Kayak telu. Soker ya bune, gosong-gosong biar. Nah iki pasti belum matang, gari lemu deh, lemu deh, nyemplok. Wes ya, wes. Matang ramateng itu pangan lah, disowe. Gigi, kare papat, gigi hilang. Wes ya, digorono, pangan apa no? Merontos lor. Wah, gini pawon. Sing siji ilang jan arek papat. Arek papat telone. Ki jejal iki. Madu tenan pora. Ki wis tak siapo di umbine iki. Umbine aku wa. Ki yo tuku radendros. Mulai tan lo, 10.000. Bisik bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iki di review telone. Jajal sing cilik sik. Madu tenan to ora. Kuat asar. Ora kuwi. Ora kaya madu. Lho to. Ngene iki. Biasa. Tapi yo enak lagi. Lagi campur pahit kosong iya yeah. Pengen terang ya ini yang zaman cilian kubian bakar telo nyok ini apapun baru mulai sekolah ini harus masak, harus matang tapi bakar telo gue enak aku nak main nyok ini gak pasti seneng tapi ini telo seneng masa dikripik dah aku seneng ternyata ini telo-telo biasa tapi lagi ya gue tau bakar telo pura jel gue tak apa menak rene tak kayak ini gak tau cek nomah mau cek belum cek akal mau tuku apa pokoknya hamilnya ini gimana disini akeh rong kilo jadi bakule lima orang sewu rong puluh ewu ya rong puluh ewu tanyang lima orang sekau lah jadi mepet mas ibadah ya nah, kulis sulung gue mau aneh bakul soalnya yang gede ya gede gitu kayak kempuk oh alah kodua larung mateng udah tuh kalau itu urung mateng serapopo gasa ya kok sewen apa yang beruntung sebenarnya rugi lah di tangan ya rodok mentah-mentah yo enak. Biyen nek sampe Pakku kono, dicri sak gedhong dicri telo. Walah, ana yang emene men. Ah, wah. Yo didol. Yo soalnya dindu mung wong ngene iki. Apa bate-bate iki di rumah lho iki. Yo tau icer beli Mbah Bir. Biyen.
merundos. Oh, panas. Ini orang mati lah. Oleh makannya. Kok panganeh nek kok bengi panganeh enek wong lak enak nek wong biyane dolan omah piye semantur won wis didelok iki ya apa besok piye njaluk gue konten apa bakar dili ora usum iki bakar opo ya nek wis esok wis ditunggu lah konten selanjutnya pokoknya matur suwun wis ditonton aja lali di komen di like di subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.